ma ing barang situm sakersonira ma'alamu kodoh sinawa sirokabin minal ilmi songko ilmu ma ing barang situm kang kersonira. Hadis yang kedua, likuli syai'in sekabehane suwiji-wiji iku tarikun ana dalane wa tarikul jannati lan dalane swarga iku an ilmu ilmu likuli syai'in sekabehane suwiji-wiji iku tarikun ana dalane wa tarikul jannati lan dalane swarga iku an ilmu ilmu. Jadi kita malam hari ini belajar dua hadis ini. Yang pertama adalah ta'alamu ma'ilmi ma'asyitum kodoh sinawo sirokabeh songko ilmu ing barang kang sakerso. Yang kedua, likuli syai'in torikun wa torikul janatil ilmu sekabayani suwiji-wiji iku ono dalani lan dalani suwargo.